Iku makane perkara mubah niku tergantung niate. Film nggih saged dados ibadah, mangan nggih dados ibadah. Ngoten. Nah niku syaratnya nggih ngaji, gak ngaji mboten semprap ilmune. Mangan turu mawon. Tapi nek semprap ilmune kan saged diniati. Kados jenengan marung pinggir dalan. Niku nek diniati sedekah wah angsal jenengan asal ganjaran. Ya iso mangan jajan, ya oleh ganjaran. Mergi tiang sing dodolan, Pak. Jenengan tumbasi katakanlah 2.000 mawon. Niku bangga yang amit-amit. Daripada jenengan sukani apa arto kali apa 2.000. Pala seneng sama tumbasi 2.000, 1.000 niku luwih bangga. Nah, jenengan tumbas, jenengan niati sedekah oleh double. Ya oleh panganan, ya oleh ganjaran. Kalau biasanya kali bojo kula niki piye wae sedekah iki? Sedekah Mas. Sedekahna iku lho bakso.